Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Negini Keluarga Sederhana. Ki seperti biasa ya pemirsa, sebelum aktivitas liyane mau masak dulu. Ki ape masak dhisik ya pemirsa. Mau nyayur asem sama bikin bakwan jagung dicampur sayur-sayur ngono pemirsa yo. Jadi biar mantap. Sama tidak lupa sambel. Pokoknya sambel iki gak bakalan keri pokoknya ya pemirsa. Kuwi menu paling utama. Soalnya nek ora ono sambel iki tidak mantul sama sekali alias ora seger blas. Lagi dino ki mau alhamdulillah ya pemirsa. Anake lanang alhamdulillah wis mencari pekerjaan lagi. Minta doanya ya pemirsa, muga-muga Mas Andi ketompo lan iso kerja meneh. Dadi muga-muga entuk sing luwih apik sing dikarepno karo anak lanang ya pemirsa. Iki tak lanjut masak persiapane bakwan jagung dicampur sayur ya pemirsa. Lagi tidak lupa sambelnya pemirsa. Iki mau sing gak ono sayure tak gorengno dhisik pemirsa ya soalnya engko duwi gak patek iku pemirsa. Iki sambele wis mateng. Iki tidak tak goreng pemirsa, sengaja cuma tak rebus kabeh dikasih minyak crit kaya ngono pemirsa ya. Jadi kaya ngene. Jadi mengko nek pengen digoreng tinggal goreng. Saatnya kita menggoreng. Lagi sayur asem pemirsa, pokoknya simpel nek ora ono Mas Andi kuwi yo masake yo seperti biasa. Sayure kacang panjang. Iki mau wis bar dinggo goreng ya pemirsa, sing tidak pakai sayur. Dadine yo saiki yang pakai sayur. Sapine angger kowe teko tek ngono ya. Kamu tutup segone. Kacang. Kacang. Kenapa? Kenapa? Gula-gula kok napa? Empuk ih. Tak godhog empuk. Iki sing gak enek sayure kudu nek menawa. Pan pemirsa, cuma urung keburu. Dipake buru-buru pemirsa wis ditenteni kancane. Awan kok. Ning dingklik iki mau watu dinggo apa leh? Iki gombale kucing. Selamat siang. Lagi tangi cah karipan. Karipan Pak Dik bengi terno masih. Lek-lek andek nih. Wih, ngedingklik iki watu apa? Hah? Gak semaur. Nang mandi wih.
Habis. Alhamdulillah pemirsa wis kenyang. Sedikit bersarapan, karek beraktivitas seperti biasa. Wis tinggal lantaran buru-buru, jadi gak iso sarapan bareng pemirsa. Tiwas tanduke bareng. Nah, ini yo dewe-dewe. Masakan sederhana sekali, simpel, hemat dan cepat. Contohnya kaya sayur asem karo bakwan jagung. Iki make njoba pemirsa yo. Sekalian mau menjemur padi, alhamdulillah. Make sudah panen lagi. Ora hidup sawahe wong pemirsa yo, alhamdulillah diwake seger waras dadine yo wis panen meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Jati. Seger pemirsa. Loh, sambelnya juga simple. Ini tidak tak goreng pemirsa, cukup direbus langsung di blender wis dadi sambel pemirsa. Wis pokoknya simpel pemirsa, gak ribet-ribet banget. Awake angger seger waras wis sehat walafiat. Amin. Iki kakak iki. Nah. Wis kingko mak rampung langsung ngeleri pari pemirsa yo. Sampai tuh. Wis tekan. Alhamdulillah pemirsa. Mas Andi ki mau wis WA mae ya pemirsa, alhamdulillah sudah sampai neng tempate. Dadine tinggal menunggu informasi selanjutnya. Karek ngenteni kabar berikutnya ya pemirsa, njaluk dongane. Muga-muga engko Mas Andi keterima lamaran kerjane ya pemirsa. Iki soalnya mae di depan, di luar pemirsa, sekalian arep nyemur padi. Iki mau Mas Andi yo tidak berangkat sendiri pemirsa, bersama Mas Aldo. Jadi muga-muga engko kabeh ketompo kaya ngono ya pemirsa ya. Iya, wis biasa, Lek. Sekalian dicampur. Biasa pemirsa Lek, Mis. Iya, Lek, kudune nek esuk sisan. Nek sore sisan. Aku yo karek kuwi yo, Lek. Ngaret sak-sak wis. Iki nggonku karek sak peres, kok dibiuk nawan. Kok duwi tunggoni ya wi, make tak ngaret sederokku. Iki pemirsa, nek ning omah iki kaya ngene. Nek mok karek sithik ya wis bagi tugas kaya ngono. Kan kok iki wis digelar make. Karek narik ngene, klondong.
Nek ora ya ora apa-apa wis engko tak peneni tan omah. Ning gurikan. Wis mangkat, Je. Mangkat lek nek sore dibel wis dadi mesene. Dikabari yo wis dadi yo. Tunggu ya. Ya. Nang arep lawang ya. Ya tunggu pitik ya. Mae tak gelar layar. Gapai tunggoni ya Cika ya. Nah, pitik diuber ya. Joleh man Natali gabah ya. Cika. Ya. Cika. Kabeh karek ngenteni panase pemirsa yo. Soale panase urung ana. Panase isek ning kono pemirsa yo. Jadi iki dikei jaring supaya pitike ben gak patek nemen. Nah, iki kan isih adem ya pemirsa. Jadi yo ditunggu panase. Buah naga urip pemirsa. Gum-gum wae kaprah ya pemirsa. Nenek salah ngomong, tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali. Agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang ben iso ngikuti channelnya Mak Legini Family.